matenono. Sing wong lara wae kepengin mari digolekke tangga. Lah kowe seranduning awakmu genep tak kira akalmu uga jangkep. Lah kok kepengin mungkasi uripmu? Apa yen wis mungkasi uripmu banjur perkarane rampung? Mesti kemanai kula sampun tumekaning pati. Sedaya perkawis menika bakal rampung. Bakal rampung. Nggonmu mikir akeh sing kacecer. Wong tuamu lanang wadon sing ukir jiwa ragamu sing wis nglairake kowe ning jagat ing bebrayan kuwi ibumu. Apa kowe ora mesake ibumu lamun kowe duweni wong tua wadon yen nganti tumekaning pati kowe lan wong tuamu lanang. Kaping loro yen kowe lakon mati kanthi dalan sing nista kaya ngono apa kirane kowe ditampa lawan Gusti kang akeh jagat tak kira ora bakal tinampa sing kaping 3. Apa kowe wis meni sesulih lawan wong tuamu wadon saya-saya wong tuamu lanang yen kowe lakon tumekaning pati ngendi kowe bakal bales bebudane wong tuamu lanang wadon? Ayo. Tak jarke. Aku ngerti kabeh lakon menungso urip kuwi mung sak dermo lakon. Nanging kok menawa patimu durung dina iki isih ana pangenteng-enteng, isih ana panebus lamun kowe duweni luput. Oke.